Iki kegiatane wong sing ora ndek gaji. Ning yakin Gusti Allah iki ora kleru sing ngantem rejeki. Sepenting awake iki iso syukur karo iso menikmati. Menah-menah gelem sapa kali ngene iki. Tok lawuh ini termasuk rejeki. Sepenting ora etuk angga inggi. Ceritane kali iki kali lor desaku. Zaman biyen sering didisel, disat ngono goleki iwak wader karo lele, kotes, sak panunggalane kuwi. Akeh kanca-kanca kuwi. Saiki wis padha sibuk dhewe-dhewe, padha mergawe. Karek aku tok golek hidup-hidup golek hiburan iki lah. Rekreasi karo golek gizi. Lumayan kena tinggal lawuh. Anggere sak etok-etok itu lho. Sak mene-mene iki. Kaya ora lowong. Timbane gabut ning omah arep ngopo. Iki tak pasang kanggo engko bengi mudah-mudahan sesuk-esuk etok iwak ndas tiban pring ganyik wae kat mau. Bismillah itu sak layah.